Jadi begini, tak iku ora rasane dadi wong alim, ben rasane bingung. Aja men bingung utang iku ora, iku bingung ra sehat, paham? Bingung kok perkara utang iku bingung mboten apa sehat. Sekali-kali bingung mikir napa ilmu, bingung mikir napa? Andaikan saya kiai itu kaya, di mobil, di duit, duit tabungan normal. Terus bojo ayu barang kan misalnya di bojo ayu normal. Normal kabeh lah. Dan saya kelihatan bahagia ya sholat jamaah ya mulang. Pasti orang itu bilang, kiai ku ayem mergo semua fasilitas duniawi ada. Sehingga kalau faham ini kuat di masyarakat, nanti kiai-kiai sing wis ra duwe, jamaah ya ora ono, musola diduduk dhewe dikomati dhewe. Itu orang akan bilang kiai seperti ini itu tidak bahagia. Lah fatale kiai sing jenis ngono iku yo nyatane sumpek tenan. Lha iku kelirune ning kono, kelirune ning kono. Paham ya? Sajane gak usah ngono. Kiai sing wis komat dhewe adzan dhewe. Paham ya? Ya dhuwit ra duwe mulai diamuk bojo. Kudune bahagia. Alhamdulillah Gusti tesih saged sujud. Kendel piyasan, piyambakan. Gus Pak niku kiai ra kendel, madhep jenengane bareng wong akeh, kendel kula. Pokoke pede wae. Terus mulai bojo ngamuk. Gus Pak bahagia kula. Piyambake bojone ra tau ngamuk, bojo kula sering ngamuk, berarti ganjarane kathah kula. Wis ngono terus. Umpama sing kiai gede syukur nganggo donya, sing kiai cilik syukur nganggo sabar, iku padha waline. Tapi masalah selama ini berkiai cilik iku anggere kenal yo ngeluh tenan. Batinku aku ana kiai-kiai melarat tak nggo percontohan bahwa dekne bahagia niku bisujud napa? Tapi tiap tak petuk iku yo sabar. Innalillahi wa inna ilaihi. Lah yo le babah tak sowani ado-ado iku kula kepengin ijazah jenengan kiat-kiat sabar syukur dalam kondisi seperti ini. Ampun Gus, kula tok sing alami. Anak kula sakniki mangkel mbek kiai, mergi di percontohan bapake kados kula. Terus dia cerita anaknya kerja di Bekasi. Anak kula teng Bekasi, Gus. Mboten saya salat tuh kok boten, perkara mangkel de bapak melarat. Dadi yo wis ngoten iku tuh. Tapi kula yo contoh kiai sugih mobile kathah, anake ora pati salat, sampean pacaran. Mulane kula nu nate badhe kundangan-kundangan kenduren teng desa. Mulai nu nangis salat. Mergo salat itu pas kenduren itu ada beberapa PNS cerita. Pas itu ada peristiwa besar lah di Jakarta, anaknya pejabat nabrak kecelakaan, pas pacaran nabrak kecelakaan. Terus sebagian orang ngamati, ya sedurunge kenduren iku lah Gus, gara-gara anak pejabat sugih sisane pacaran terus nggo mobil mewah tabrakan akhirnya mateni wong. Tak guyoni ngene. Pokoknya paling penak udah di pengamat. Bener terus. Kok sakit, Gus? Lu nak ana lonte melarat ning gone rel sepur. Wong ya darani gara-gara ekonomi sampai menjual diri. Ora ana wong sugih lanang tuku lonte gara-gara banyak uang pikirannya medok. Terus yang bener kundi. Lonte melarat jare sebabnya dadi lonte melarat. Engko ana wong banyak uang butuh banyak seks ya mergo sugih. Terus rumusem sing bener kundi. Terus mikir. Terus dia mulai mikir, Gus, pikirannya kiai mbek ngene ini kok beda, ya ora beda. Coba bener aku ae. Nggak, artinya analisis manusia itu kan ngono. Orang-orang yang bela-belain lonte melarat kan alasan itu kalau Anda membuat solusi, apa Anda nanti yang menanggung hidupnya? Jangan melarang saja, tapi carikan solusi. Senengannya adalah ngono, angger lonte pe digusur alane jangan hanya melarang tapi carikan solusi. Wah, mate wong. Lah kiai kiai kan golek solusi, solusi ekonomi dhewe ra iso kabeh ditambahi. Isane yang nglarang tok kok malah kon golek apa? Artinya kan ada dua analisis. Ketika melarat jadi lonte alasannya ya demi melarate. Sing kok wong sugih nakal sebabnya nakal ya mergo jarene mergo sugih. Kulo mulai nangis. Nangis. Napa niku Gusti yang dimaksud jenengan innal huda huda wa, pokoke dadi lonte ora karek hidayah, mergo sugih ora jamin, melarat ora ya jamin. Ya seperti itu tuh ahlul ilmi. Ahlul ilmi akan peristiwa apa saja akan eling Allah. Mulane disebut wali ku sapa? Man idza dzukiru utawa man idza ru'u dzukirallah. Kabeh zaman sahabat nak narifi wali ora koyo saiki. Wali ku sapa? Man idza ru'u dzukirallah. Orang ketika dilihat itu pasti mengingatkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Man idza ru'u dzukirallah. Orang ketika dilihat, hanya orang lain melihat dia, pasti akan ingat Allah. Wali zaman akhir ora, kok sing tamune akeh. Uripe bebo khusyuk anteng wali. Riyen bot. Nah, ini pentingnya sing disebut الذي طرزت بجماله الأكوان. Terus kedua, ini peringatan nggih kula jenengan. Sakjane cara syariat, cara hitung-hitungan syariat. Misalnya sampean melihat Amerika atau Korea atau Taiwan. Itu tadi kan sudut pandang pertama. Melihat kedua begini, itu محل الدعوة. Yaitu محل الدعوة. Ya sudah, seperti itu saja. Jadi saya pernah ditanya seorang tentara, dia tugas di Papua, di Irian Jaya. Kebetulan dia sering ngaji saya. Karena guru spiritual dia itu murid saya. Jadi kalau ke Jawa mesti sowan saya. Tanya saya, "Gus, Papua itu sering kerusuhan, ya ada separatis sedikit-sedikit lah yang mengacau Papua. Terus ya seperti itu, masih ada Papua merdeka. Kalau Anda sebagai orang alim, kepentingan Papua tetap ikut Indonesia itu apa? Kalau saya kan militer jelas, NKRI ya." Jawabku ya gloyor. Niku kula nu rapati roh, NKRI ora roh, pokoke NKRI harga mati ora roh, ora tau nawar, pokoke ora roh, pokoke ora roh. Tahu saya itu sederhana, kalau Papua masih bagian dari Indonesia, itu artinya kalau ada dakwah ke sana, ora usah paspor, ora usah nopo, bisa. Ya itu hanya seperti itu. Kalau Papua keluar dari Indonesia itu, Anda kalau ingin dakwah ke sana harus pakai paspor, pakai apa? Bisa. Ruwet. Tapi kalau asal masih bagian dari Indonesia, kita bisa menyebarkan Islam di sana tanpa paspor, tanpa visa. Ya sudah seperti itu. Nah, itu orang alim. Jadi pokoknya tahunya dia itu ini محل الدعوة. Ini محل. Sama seperti saya misalnya punya santri kerja di Korea, kerja di Papua atau kerja di Taiwan. Ya pikiran saya, Taiwan ono nggon sujud sampai ora apik endi? Ya apik ono. Wis baru ono santri kerja ning Taiwan, berarti bumi Taiwan rapati bengok-bengok. Mergo saiki ono sing nopo? Sujud. Ya sudah seperti itu. Dan itu nyata, ilmu saya itu nyata. Sebenarnya nang akhirat ilmu saya itu pasti benar. Bumi ku mangkele sak pole, dendame sak pole, mergo ditumpaki wong-wong tanpa nglakoni napa? Sujud. Jadi bumi sing teng Taiwan, teng Korea iku nangis tenan ora tau digo sujud. Cara Ruhin dadi TKI ning kono terus salat seneng, masyaallah. Alhamdulillah ana cah kriting sujud ning kene. Bojone ya seneng, mergo saiki di penghasilan. Iku sing penting iku kan. Dadi tapi ya ora usah rono, kok mati tuwa. Jadi itu taunya wong alim. Ya, jadi taunya wong alim wis pokoke misal ono santri dolan ning Amerika atau mahasiswa kuliah ning Amerika mesti pesene aja lali salat ya, Cung, ya, masuk ning Amerika, kuliah ning Jerman aja lali napa salat. Pikirannya pokoknya bumi bumi Amerika, bumi Jerman kebutuhan dasarnya adalah dipakai tempat sujud. Dan Anda sebagai manusia paling butuh, Anda nanti di akhirat ya paling butuh pada apa? Sujud. Ya sudah seperti itu. Mulane cek anake ranking, cek ora untuk beasiswa atau ora, pokoke takoke kabar, misalnya anak kiai kok kuliah di Jerman, cek salat ta ora, terus ya alhamdulillah. Padahal sekolahnya ora tau munggah. Tapi nak wong nasional ora munggah terus ya seneng, senajan to saiki rapati salat. Nah, lagi-lagi yang mengabadikan ilmu ini hanya dua, إلا عالما أو متعلما. Makanya ketika Kanjeng Nabi الدنيا ملعونة ملعون ما فيها إلا عالما أو متعلما. Saiki wong ora pati roh ngene-ngene iki. Mulane Allah jelas ngendikan إنما يخشى الله من عباده العلماء. Sing wedi tenan mbek Pangeran ya ulama. Wali-wali ya wedi, tapi ora nganti kaya ulama. Beda. Wali-wali sing gak kok jalur alim ku piye ya, mau klunak-klunak ya wedi Pangeran, tapi udah gak apa, gak jelimet perhitungane, mboten apa? Jelimet. Wah, kula yakin lah, sampai kula cek kalah kelas lah. Cuma kono luwih keramat lah, cara peminatnya lebih banyak. Kan gak pati ngamuan, maksudnya ora pati ngamuan. Cara ana wong sowan turuti. Wong pilkada wong loro sowan njuk menang didongakno kabeh. Nah, cara wong alim kan gak iso. Menang sitok kan kalah sitok. Dongakno menang kabeh piye carane? Nah, kono tenang ae didongakno kabeh. Tapi nek dekne wali tenan yo lah dadi kabeh. Lah, sing pertama dadi mau 2 tahun mergo korupsi leren. Bar iku bos ceritane piye? Bulan jare wali-wali kemarin donga aku, tak dongakno dadi kabeh malah jebule gentenan. Wah, gak mutu kowe.